Man. Oke. Tasih sinarengan cinde laras. Ayo Mas Waryanto, Mas Wur, Jakarta ora enek cokek nang kene digayengke. Luwe becik patenono timbang perpisahan kang jakang sulistyo tak rewangi samudana marang keluarga garwa lan praputra. Kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katukohan rimpung jiwa ragaku kok kurung kahormatan mamprung rubuh kadya pincung. Ketok arep gayeng iki. Yo. Cinde laras iki gayeng kok. Yo, cinde laras. Masukin ana kutha gedhe kowe tak tukoke. Oh masak mobile. Kowe apa wae. Rajan sesideman. Mesti tak turuti. cinde laras cokek Sragen kasorot video syuting Sanjaya. Luwih becik patenono timbang perpisahan yang jakang sulistyo tak rewangi samudana marang kulawarga garwa lan praputra. Ragaku kok kurung kahormatan mamprung rubuh kadya pincung. Iki piye to? Mbok maju ngono to? Sing joget rada mundur. Ngene Mbak Poni diramekne. Yo, masukin. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke.
Matur sembah nuwun Mas Kece.